Oke, assalamualaikum bosku. Saiki aku arep review Datsun Long 2017 tipe T option tertinggi di kelasnya. Oke, bedane karo sing T biasa iki. Body kit. Tipe iki wis enak body kit. Racing T durung, lur. Terus velg. Velg wis racing. Spion electric mirror. Body cat mulus. Iki wis enek spoilere. Iki jenenge spoiler, men. Duk capil, spoiler. Mulus, buri ya nek bodi kit. Ban tebal. Oke, delok interiore. Interior hampir sama ya karo sing tipe T biasa. Bedane paling iki. Electric mirror iki. Terus karo wiki, nah iki ya nenek double din nih, double din USB bisa seliane waduh sih mulai teko jog-jog barang waduh, cuma iki wis enek cover ya, jadi kita pantes lah ini ngelindungi pin lingguanmu, weh lingguanmu enukmu ben nyaman ya, enuk terus mburi iki apa kok enek regete iki weh jan lari-lari niki mburi podo sih podo kabeh nah iki sing bedane karo tipe T iki. Iki wis power window, nek sing tipe T durung. Sik tak buat. Wah, buat bosku. Nah. Oke, lanjut. Oh iya, kilometer iki wis jalan 50.000-an. 50.000-an. Oke, ndelok KP mesin ya. Dua mesine. Mesin podo karo varian sing sak bawahe. Yo mek bedane wis mek body tok. Mesin sama 1200 cc 3 silinder. Kap-kap yo sik utuh, men. Duduk bekas nabrak. Kalau tuku mobil yo ya, sing utuh ngono aja sampai sing kas nabrak dituku. Karuan larang titik tapi mobilnya sae ngono lho lur. Aja mek nuruti murah tok. Nuruti murah lah barang elek ndek kondoto ragat terus yo lemes bosku, bosku. Iya toh. Mesinnya wis salon, resik. DP 7 juta wae. Iki cepet-cepetan lur. DP 7 juta angsuran 2 juta 600 sangang telu kali 4 tahun. Jadi DP 7 juta angsuran 2 juta 693. Diingi tas teko papat. Langsung payu lur. Untuk iki sing tipe iki paling diminati. Paling diminati. Yo DP ini murah lor lor. Dingin yo enak. Jaluk DP 5 juta. Mobil yang rawan ni kurang jalung ini, jalung ini, jalung ini. Helah mas mas. DP 5 juta jaluk rena rena atau mas mas. Boyo.
Eleh mbuh wong-wong iki hujan. Jalane wong-wonge nyatune yo apik, murah. Kabeh yo pengen ngono, Mas. Apik, murah. Aku yo pengen ngono. Tapi enek sing apik murah. Rek ra wong nemu. Yo wis ngono ae, Lur. Iki reviewne DP 7 juta, angsuran 2.600.000. Oke, langsung hubungi mawon 085-645-893-331. Oke, tak ulangi lagi 085-645-893-331. Telepon 081-330-590-505. Oke, matur suwun bosku.